Acara salajengipun inggih punika mauidhah hasanah ingkang badhe kaaturaken dumateng Rama Kiai Haji Ahmad Mahyan. Saderengipun mauidhah hasanah dipun milai kaula wonten ing mriki minangka dados pranata acara milai awal hingga akhir. Mbok bilih wonten atur kaula ingkang kirang langkungipun kaula pribadi nyuwun agungipun pangapunten. Akhiru qauli hadza wallahul muwaffiq ila aqwalit thoriq ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Rama Kiai Haji Ahmad Mahyan wekdal saha panggenan kaula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Ali Maksum Kerapia Yogyakarta wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Abdul Jalil Hasim wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmain wa zaujati wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati nakhusu khususan ila hadrati ruhi Mbah Pak Hasim bin sinten Kasripan Pak Hasim bin Kasripan ugi tiyang sepuh kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami siang ingkang benter menika Allah taala kersaha paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadihin niyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Niki mike kula cantelne nggih. Tangan kula niku kemenge ra karuan. Nah, ngene kan koyok sambu. Kuwi banyune kan ngetokke sithik panas iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mauliduhu bi Makkah wa bu'isa fiha wa tufina bil Madinah wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittaba'al huda ila qiyamis sa'a. Qala ta'ala wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai, wabila khosnyanipun nama Ki Haji Sofwan Duri, Pak Kiai sanesipun kang boten saged kula sebat setunggal-setunggali. Insyaallah ingkang kula emban dawuh sabda fatwah lan maidhahipun. Pak Lurah Desa Ngelo Kulon pundi Pak Lurah? Sing ndi? Lah Pak Lurah nang ndi? Sak perangkatipun ingkang kula hormati, grup sholawat apa iki? Niki rak bakul biaran no. Nggih. Al Jihad ingkang kula hormati Ibu Hajah Fatonah minangka sahibatul hajah pundi piyayine? Sak putra ingkang kula tresnani, Ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, khususon jamaah al hikmah minal mukminin wal mukminat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah milai donya menika ngantos benjang wonten ing akhirah. Allahumma
Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil. Enjang siang menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala saged nderek sowan malih wonten ing ngelo kulon kanthi wilujeng slamet. Boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki mulai lahir nok ngalam dunya dening Gusti Allah taala dicetak dadi makhluk rupa menungsa. Lah nggih to Pak Bu? Bu. Kula panjenengan niku nek gelem ngilo. Gelem napa? Ngilo. Rak ya ijeh ketok wong. Ijeh ketok. Alhamdulillah ngantos enjang siang menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katitik biasane wong ngelo ki nek wis jam 10:30 panas-panase kaya ngene iki penake rak nyopot kudung to yu. Terus nglekar nang tengah jugan karo nyeklekno kipas, syukur kok kipas sing ana banyune iki dukrek ya ora iso. Karo nglekar nang tengah jugan turun karo nonton apa TV. Ning alhamdulillah enjang siang menika piyayi ngelu kulon wong semene akeh. Atine dipun tuntun dening Gusti Allah taala saged dumugi wonten majelis menika kanthi niat sareng-sareng nderekaken Ibu Hajah Fatonah nderek-nderek umume wong Islam sak ngalam donya. Menawi wonten wulan Maulid ngeten niki sami-sami mrengeti dinten wiyosan dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ing pangajab muga-muga ingkang sami rawuh niki mangke saestu pikantuk ridhanipun Allah. Nek wis oleh ridane Allah muga-muga entuk hidayahe Allah. Nek wis oleh hidayahe Allah muga-muga pikantuk syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing tembene mengko nek tekan ngomah muga-muga do iso ngowahi kelakuane dhewe-dhewe. Allahumma sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik ewadene sing durung apik muga-muga malih dadi apik. Allahumma sebab kula sampeyan iki percaya ya bakale mati, gak percaya ya mati. Ngandel yo mati, gak ngandel yo mati. Gelem yo gak gelem yo mati. Pancen siji sing jenengane pati kuwi sak mlarat-mlarate wong Kabupaten Demak khususe Kecamatan Mijen khusus wong Ngelo Kulon tur utange paling akeh. Ra nggih enten to. Sike golek mangan dhewe linga. Brambang ape di apa ulur ya urung ana. Udan ngantek gapuk. Nggih. Wis pewek. Piye to iki dur anu.
Ape golek blonjo dhewe lingu nggih. Delalah lurahe Kiandum BLT ya kliwatan sisan. Nggih ana sing kliwatan. Lah ngono kuwi yo umpama ditari kowe engko bengi mati ya wae nduk. Engko tak sangoni 100 juta. Ning saiki tak panjeri sik 50.000. Tinimbang uripmu kok bendina lelek melek. Diuyak-uyak bang titil wae. Kira-kira ana sing ngacung napa mboten? Ora ana ta wong Al-Qur'an niki mboten nate goroh. Qul innal mauta alladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wis iso. Iki banyune aku apa dudu? Nggonku ki aku apa? Aku ora dikek aku takon, lambiku kan putek. Tak terusno ya. Qul innal mauta alladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ulidal abib wa khaduhu mutawarridu. Aku tak jajal rebanane nggih. Nggih. Ora iso medun. Tak penak to kuwi. Ora iso apa? Ulidal abib wa khaduhu mutawarridu. Ulidal abib wa khaduhu mutawarridu. Wa nuru min wajhatihi wa jannatihi wa nuru min wajhatihi wa jannatihi ulidal abib wa khaduhu mutawarridu. Ulidal habib wa khaduhu mutawarridu. Wa nuru min wajhatihi wa jannatihi tawaddu. Wa nuru min wajhatihi wa jannatihi tawaddu. Sampean ora nyaut blas, Bu. Ora nyaut. Sampean ya blas, Pak. Piye lho? Sing gampang-gampang. Nek sing gampang saged. Kowe ya iso yo. Apa sing gampang mawon ya. Jalukane rebana arek sing gampang aku ya iso. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Ya hafal kabeh kok. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, taranya tak sama menggoda darah yang lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Iki berarti
Jamaah Bu Fatona iki bekas biduang kabeh ya. Ya dijak selawat ora iso ning pantun janda ya tuwa-tuwa ya nyaut kok. Aduh niki engko tekan jam pira? Aja. Kula mangke tasih wonten Simbang Wetan wonten Pekalongan Kota. Ku ndek wingi wis macet. Kula saking Wonosobo macet sak suwene nok Mbarawa. Aku ki wis 3 dina ki mau ratus. Tak terusno ya. Alon-alon ya sak kuatku. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ngene iki wong ngelo nggih pun ngerti artine. Blas. Rungokno kupingmu di Maryati. Aku mau kaya ora Maryati mono ndi. Maryati pondi? Mu kaya nang nggon isor peleman kono kok. Rungokno. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek mbiyen rak didhawuhi Gusti Muhammad. Tolong kandhakno karo wong Kabupaten Demak, khususe wong kecamatan, khusus wong Ngelo mati iki lho mat. Jane menungso ki nek ditari ngono karepe ya arep farroya firu. Apa maknane? Mlayu sangka pati. Menghindar sangka pati, emoh mati kuwi nalare menung. Nggih napa mboten? Ya kowe ya aja menteleng yo nyatane ya iya. Engko iki lagi pilek elek-elekan ngono wae. Anakmu mbok kon ngeterke nok Sukesemas. Apa? Sukesemas. Aku ngerti Sukesemas ki ya 3 setu sing kepungkur. Kula niku rak dalu ngaji wonten Kecamatan Sawo, Kabupaten Ponorogo. Tekan ngomah niku jam 5 terus salat ngaji karo bocah-bocah. Awak kula niku kesele ra karuan. Kentol niku sing brebet rasane. Kula kan langsung nglekar nok tengah jugan bareng ngaji. Bojo kula celuk. Nduk. Enten napa? Rene sikilku jotosano. Nembe dijotosi bojo kula sekedap. Lah kok enten piyayi kalih istri nggih padha bukaji ngoten niku. Loro ki celonong mlebu omah kula lewat dutulan kilen niku, Pak. Assalamualaikum. Aku yo njawab, waalaikumsalam. Duh, ndate ayu-ayu men ape nok endi to, Mbah? Lah mbayahe kok ana ayu-ayu barang genah ajeng sowan kok. Lha enten napa? Ajeng matur. Matur pripun? Wingi sampeyan rak ngaji teng Sumatera. Nggih. Kula niku 2 dina Mbah mboten saged nderek jamaah. Lha enten napa? Awake ra ngalor ra ngidul pilek niku wis rakar karuan. Lah lajeng kok tekan kene badhe tangklet. Mbah Yai ndak gadah arta. Mula nggih jawab, ya duwe raketang sithik. Ajeng damel napa to, Mbah? Suntik. Ya aku ora ya takok. Lah wong yaene iki suntikno endi wong doktere kang nggih anak kula sedaya. Dokter Alia ya tutup. Dokter Ica nggih tutup. Apik suntikno endi wong anak-anakku dek bengi do karipan. Sukesemas lho.
Lah Sukes Emas ki ndi aku ya kaget tok. Bali desa nu lak Sukes Emas mbak Yai. Oh, kuwi Sukes Emas. Wong agek pilek kuwi gawa nok Sukes Emas. Nek ora mari lak gono rumah sakit to. Karepe ngono kuwi rek ya moh mati to. Karepe iki ra. Ning aku kowe iki arep mlayu nok endi to, Bu? Pati kuwi tetep ngoyak, tur mesti kecek. Lah nek kaya Balai Supanduri sing do lenggih ngarep-ngarep iki ngono mati sak wayah-wayah ra apa-apa. Wong iki kiai-kiai. Kiai iki ora usah wedi mati. Kaya Mbah Hasim barang ngene iki mbok koli karem ora karem. Merga kiai iki ndek biyen wis disabda Kanjeng Nabi nate dawuh man rabba sakhiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhalal jannah ya uyuni sa'arau النور سهل علينا حيانا للمحيط Pindah يا عيون السهرة النور سهل علينا حيانا lilmuhaid pindah mriki barok tok enak tatapan Al-limoni Mbak Kaji pindah mriki mangke getarane niku teng dodo lara net Sallallahu Muhammad Kanjeng Nabi niku dawuh sing sapa wonge rungokno ya yu nalika uripe kok gelem mulang cah cilik ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim pamane kok mulang santri mulang wong tua mulang cah cilik-cilik iki lho wae ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim kuwi kita bu gurune elek mlarato mati glithak ki swarga kecekel sing dawuh Kanjeng Kanjeng Nabi niku nek ngendikan nate boroh napa mboten tau ngapusi apa ora tau bohong apa ora Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo A B ya B ora kaya sabet-sabet gapit-gapit kuwi ora mriki nggih enten sabet gapit enten aku nek nyawang sabet gapit ipo gedugu ngono rata-rata sabet ki sore ngono ya ijeh A bar ngisa ya ijeh bar subuh ya ijeh A esuk mangkat nyoblos untuk tambahan 150 ya iso maleh wong ngelu kulon ya ana sing gapit nalare ngono kuwi ya ana enten wonge ya teka ane nek Kanjeng Nabi mboten peneh kok Kanjeng Nabi malaikat niku pangkate rak sak ngisore Kanjeng Nabi to. Wong makhluke Gusti Allah niku sing paling utama nomor 1 niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi nomor 2 nembe para rasul sing sak liyane Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor 3 para nabi sing ora katut dadi rasul. Nomor 3 nembe para malaikat. Nomor 5 nembe para sahabat. Ngantek 5 niki mawon Syekh Abdul Qadir Al Jailani nggih mboten katut kok. Mergo Syekh Abdul Qadir kuwi ora sahabat, ora malaikat, ora nabi, ora roh. Ngoten mawon tangga-tangga kula niku nek hormat Syekh Abdul Qadir. Do manakipan kuwi ta yu.
ngoten niku ngenak-ngenakno nyawisake iwak apa? Iwak apa? Ingkung lah. Pitik sing ditaleni kuwi to, apa jenenge? Merga wong kampung ya do ngerti nek Syekh Abdul Qadir kuwi nalika sugenge nek dahar senengane nganggo iwak apa mau? Ingkung. Kula niku sing dereng nemu takbire, durung nemu nok kitab apa diterangake nek Kanjeng Nabi Muhammad ki senengane dahar kerupuk. Angger berjanjian isine kok kerupuk meges. Mriki nggih ngoten. Ngono kuwi nek kerupuk goreng lenga siji rodok-rodok. Kerupuk sing ora tau wudu ku lho. Kerupuk apa? Ya Allah. Aku ndek ngaji nang Sumatera ya kerupuk kabeh sini. Tobat. Lah apa malaikat kuwi senajan pangkate sak ngisore Kanjeng Nabi ngono ae Gusti Allah nek nggunggung marem sanget. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat ki ya awet biyen tak tau ngapusi apa meneh Kanjeng. Lah Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai ngene iki ta yo besok mati sak wayah-wayah ki mlarato ki swarga kecekel. Mula iki tak kandhani alon-alon khusus wong Ngelu Kulon ya yo. Kowe aja kandha wong pasir ya. Kira ora ana wong pasir. Ana. Enten, Mbah. Nang ngono ya aja kandha wong jethak ra. Iki jethak. Sing terakhir kuwi aja kandha wong panggih lho ra ana iki. Sallallahu Muhammad. Mula iki tak kandhani alon-alon khusus wong ndi mau. Ngene ya yu jebule kuwi to Nduk. Beja-bejane wong wedok kuwi. Sing nalika uripe dipek bojo guru-guru madrasah, guru-guru TPQ. Sing nak sore mulang rak madrasah TPQ to. Wong kene ya ana sing dipek bojo guru TPQ ngono ya ana. Enten. Sampeyan ya wis do ikhlas. Sampeyan ya do ikhlas. Jajal saiki tak tes. Bu. Upama sampeyan kuwi wis resmi dadi rondo. Dadi apa? Rondo. Delalah ditakokno wong lanang loro. Siji ki guru madrasah ngelo kene. Delalah sing nakokke kowe iki sing nomor loro kok guru SMA Negeri 1 Lahan. Melahan ora ana SMA to. Kuwi iki delalah kok gurune kok nakokke kowe. Lah ngono kuwi kira-kira sing mbok pilih kuwi guru madrasah apa guru SMA? Sing rada cetha, Nduk. Guru madrasah apa guru SMA? Njajal madhep rene tak ro raimu. Lu sampeyan kok iso kedanan guru SMA perkarane apa? Dadi wong ngelo iki sawene suwe ra ana udan iki wong wedok-wedok ndek penyakit nekat ngene iki. Bu, guru SMA iki nek karo bupati gajiane akeh endi to, Nduk? Akeh rungokno kupingmu. Umpama ana wong selawase urip kok dadi bupati terus. Gajiane kathah napa sekedhik?
Gajiane bupati sak uripe iki to yo ora usah dijupuk. Gen tengok-tengokno biang. Duite rak setumpuk to. Duite bupati kuwi besok digawe nang akhirat digawa rono. Nang kono iki digawe nuku krikil setugel nang swarga ora cukup kok. Apa meneh kok trima gajiane guru SM. Kowe nak tak kandhani ngene iki wis do krungu kupingmu yo. Pun mireng. Nek pun mireng sampean paham apa ora? Nek nyatane paham atimu sadar apa ora? Sadar. Nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA? Wong potongan ngeyel ya ngeyel. Mula menungso kuwi besok no akhirat. Swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Tafadhalu ya dal kiram bi adal yaum. Mriki Mbak. Lajeng mriki mawon. Mriki. تفضلوا يد الكرام بهذا اليوم Anu elek, kursi elek. بأهدكم Doal makan, kursi elek. Bisalami wal aman. Bisalami wal aman. Lah iki sing mesti son lapangan kok. Nggih. Son niku ana sing kanggo lapangan, ana sing kanggo desa. Nah sing son lapangan kanggo desa ya ngremuk kaca, ngremuk dodok. Soale suarane iki lurus. Salam Muhammad. Salam Muhammad. Menungso iki besok akhirat iki swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Mula saking priyatine Mbah Kaji hormat Kanjeng Nabi kok nekakno wong ewonan kaya ngeten iki karepe Mbah Kaji kok kepengin wang ngono ya ora. Mbah Kaji kok kepengin gen kesoting nggih mboten. Kanthi tawadhuke manah Mbah Kaji niku dulur tangga teparuk khusus anak putu gen dijak ngaji karo para kiai rak ngono to. Mengko nek tekan ngomah gen iso ngowahi kelakuane dewi-dewi. Mergo Mbak Kaji ya bojo kiai awit biyen. Ditinggal sedok nggih mboten nikah malih, Mbak. Lho, pancen sing apik ngene. Mergo kowe nek tau ngaji mestine ngerti almar'atu li akhiri azwajiha. Wong wedok kuwi besok no akhirate bakale dikumpulake karo bojo lanang sing terakhir. Lah repote niku nek duwe bojo kok kiai ijen nom ditinggal mati. Mula Cina niku nek bar ditinggal mati sing lanang ya blas ora tau nikah. Mergo Cina ki ya ngerti besok wong wedok ku no akhirat dikumpulake karo bojone lanang sing terakhir. Lah repote ngene iku wau nek di bojo kiai ijen nom ditinggal mati. Arep rabi neh ya nek padha-padha kiai besok senajan ora kumpul karo kiai sing dhisik rak ya kiai sing nomor loro. Nek padha-padha kiai. Lah nek keliru hajingan. Nek keliru apa mau? Hajingan. Kowe ya diworke
hajingan. Mula aku ki nek ndonga, ya Allah aku ki besok nek mati muga-muga aku sing dhisik. Ibune Keri mergo nek mlebu apa ibu mati dhisik ki wis tuwa ape rabi neh ya ora kanggo. Nggih. Lah ape gawe apa karek ngrumati watuk? Nggih. Aku iki tanggaku ya wis tuwa ngene iki yo ditinggal mati sing wedok. Jaga ngambek aku sik ra betah kok sarunge ki pesing. Ya Allah. Lah kaya kuwi ya karepe ya pedhok rabine lah sing ditakoke muni ngene iki Nduk Iduri. Nana enopane ya ngono ki muni ngono ki. La ilaha illallah. Mandang nakokke neh re. Pokoke sing penting sawah seprapat mbah muni ngono iki. Lho lah tobat aku iki. Mula-mula nek ndonga ya Allah muga-muga ya kabeh menungso iki mati ning aku besok. Muga-muga mati dhisik bojoku Keri. Lah nek bojoku Keri ya ape rabi neh monggo ra monggo. Nek kowe iki rabi neh besok ya ora kumpul aku, kumpul sing nomor 2 almar'atu li akhiri azwajiya. Sallallahu Muhammad. Kersane desa ngowahi kelakuane dhewe-dhewe. Merga wong semene akeh ra ya do kepengin donya mulya, akhirat mulya ora nggih to. Donya slamet, akhirat slamet. Lek golek pangan senajan suwe ngono udan ya diparingi gampang. Allahumma. Anak-anake ndelalah ya ora nakal. Bojone ya ora ro. Kene ya ana sing di bojo royal niku ya ana yo. Enten. Ya wong ngeluk kene. Wonge ya teka. Wonge ya teka. Ya ijeh dulure Mbak Kaji Patona. Lah wong kene iki sing royal ki lanang apa wedok ta yo? Kok sampeyan lanang? Ya lanang wedok kok ape ngelek-ngelek wong lanang kowe. Lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali ki kentrongan. Elek nalarmu. Mula kula nek sampean nek kepengin do duwe bojo, apa keluarga tentrem ayem. Anakmu ora nakal, bojomu ora royal, mati husnul. Kuwi jane ora angel kok. Gusti Allah mun maringi resep. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun. Kowe kabeh iki ta wong elo. Aku tak ngombe sik ya. Kowe ya ora teka-teka ngopo-apa blas. Tegane rada kenomen. Kowe kabeh kuwi nek kepengin donya mulya, akhirat mulya, Allahumma. Wong kowe kabeh iki ta ya wong Islam ta wong elo. Mbok ya kawit saiki nalarmu, kelakuanmu, tindak lakumu do niru tindak lakune Kanjeng. Mergo Kanjeng Nabi iki apik-apike wong. Dielek-elek ya ora tau serik, ditukari mboten nate bales. Mula kula wingi malam Sabtu, kula badhe Jumatan tak ngaji wonten Kali Anyar Wonosalam. Terus bablas kula malam Sabtu wonten Lasem. Lasem ndak nggone wong santri to, nggone kiai, nggone wali. Lah aku ditakoki santri. Mbah, priye nang? Kanjeng wau jenengan ndak ngendikan Kanjeng Nabi nu orang paling istimewa leres.
Mila Kanjeng Nabi niku dilahirake Gusti Allah ya dipilihake tanggal ingkang paling istimewa leres. Lah sakniki kula tak takok. Wong Gusti Allah ki rak sipate rak nggih kuwasa to? Nggih, terus pundi? Lah kene kok nyatane Kanjeng Nabi ki wong istimewa kok dadak lahire dipilihke tanggal 12, mbok ya tanggal 5, tanggal 10, tanggal 15, tanggal 20 ngoten ya gampang kok. Iya. Lah ning kok dadak milih tanggal 12. Kowe mestine rak ya kudu mikir. Mergo ngalam donya kuwi nek mbok pikir isine serba 12. Lho, kok saged banget. Kowe ya mikir, Kanjeng Nabi lahir tanggal pira? 12. Dinane Senin, wulane Mulut, taune Gajah. Bu, Kanjeng Nabi ki nek karo pakmu tuwa ndi? Tak keprok ndasmu engko lho. Kanjeng Nabi ki karo pakmu tuwa ndi? Tuwa Kanjeng Nabi kata ewonan taun nggih ra. Ngono wae kowe jedot kelingan tanggale dinane sasine ra. Lah pakmu lahir tanggal pira? Eling mboten? Aku ya gumun kok mergo Kanjeng Nabi ki wong istimewa. Nek kok sampeyan ki wis gedhe tuwa ora apal wong putuku ki ya cah cilik to ya apal kok. Kanjeng Nabi mulai dinane ngantek taune ya apal ngono ki nek mangkat sekolah ya. Gusti Kanjeng Nabi laire dinane 12 mulut taun ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang Rama asmane Sayyid Abdullah Allah Salli ala Muhammad Allah Ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allah salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Aku nek eling selawatan iki Pak Bu. Eling biyen aku nek arep disunati Pak. Nek ngerowo mason maklap kok dukun sunati teko Pak. Nyangking tas gwedhi ngono. Mbek nggawa pit ya Allah. Gusti subhanallah. Ndek biyen nek ora ana tratak ngene ra benten to. Nak ya pring ngono kuwi to. Mbure dikeki kepang kok terus ngisore ya dikeki kepang terus dikeki pelandangan pring dikeki enam-enaman blarak lho. Nah, kaya ngono kuwi mak aku pak aku ki wong ra duwe. Kaya ngono kuwi bareng tekan apa ngomah ini linggih jrek mak aku dicelukke. Yu aku jikono tampah yu. Lah pegi apa to Lek kok dadak kok tampah barang muni ngono. Kita tak gene ngesoki alat-alat iki gen ora mlesat ngono. Heeh Rek. Mandeng tase niku dibuka. Lak disok. Sing terakhir niku kok peso kok mak drule semene. Lah mati paure aku ki engko. Ape mlayu isin wis dikai jajan wong-wong. Nggih. Ndek biyen ditukokke sarung gaya baru wis juara kok, Mbak. Nggih. Aku ya Allah, dodoku kaya mencelat-mencelat jan. Lah bareng ngoten niku ra ya dukune sunat ki muni ndak ana kursi to Kang. Lha ya nggo kursi barang to Lek. Heeh, lha engko bocahe ya dilinggahke kursi. Pak aku ki yo ngrandi rada ndek kursi to.
Nyileh nang nggone Kang Munawar tanggoku. Mun kursimu gawanen rene siji. Ki apa ta, Pak? Lah adimu kok jek dukune rek kon goleke kursi. Bareng kursine teko wis cemawis, kan dikae klambu ngono. Heeh re, dipladang-dangi klambu ambek daman Petromas ki to. Aku jeling wae. Lah terus muni ngene dukune iki. Lah iki sing ape mangku sapa to, Kang? Ya ana sing mangku barang lek. Ya dipangku. Lho wong-wong ditari do ora gelem. Pak kula dhe namine Kamtari. Wonge gedhe gagah dhuwur bengno sing nyeketet. Lho kon mangku aku disunati kuwi ya ora wani kok. Aku terus mikir, apa kuwatir nek kliru nggone ndeke wae. Aduh tobat iki. Nah ya Allah. Cerita masalah kuwi sangat memilukan. Oke. Sallallahu Muhammad. Kanjeng Nabi lahir tanggal pinten? 12. Dinane saelingmu Senin apa? Saelingmu Senin apa? Nek sampeyan ki pancen biyen tau ngaji ilmu falak, mestine ngerti ngepasi dina Senin kliwon. Nggih niki wau. Senin apa? Wong kene iki sing tukang ngitungi dina sapa? Lah mbah dukune sapa? Pak Dakir. Dakir iki? Dadi nek ana mantu-mantu barang takok Kang Dakir ngono. Kowe engko nek tekan omah takok Kang Dakir. Iki Dakir. Senin kliwon ki pira? Kowe Dakir rak buka primbone. Anu yo. Senin ki 4, kliwon 8. 4 mbek 8 pira? 12. Ngalam donyaku serba 12. Gusti Allah ku gawe taun. Saben setahun isine wulan pira? Mbok hitung awit Januari tekan Desember ya ancen 12, mbok hitung awit sura tekan besar ya 12. Gusti Allah kuwi gawe dina. Seminggu pirang dina? Kok iso putih? Lho muni 12 kok angel. 12 ya 12. Mbok diitung. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu pinten? Lapon, Wage, Kliwon, Legi, Paing ra mbok itung. 7 mbek 5 pira? Kowe golek kebun nang pasar godhong nang ngero rapon ra didol wong kowe. 7 mbek 5 pira? 12. Gusti Allah kuwi gawe menungso sing normal. Sing bolongane pira? Bolongane pira? 12 ya 12. Ya diitung aja mbok ngeyeli awe dhuwur. 1, 2, 3, 4. Ngisore 5, 6, ngisore 7. Ngisor neh aku rawane. Ngisor kuwi rak ya ana ta. Sing mbok kathok iki pira kuwi? Sing mbok kathok iki pira? 2 ra. 7 mbek 2 pira? 9. Aku muni 12 kurang 3. Nek wis mbok nggon kathok kuwi mau mbok geragapi, tanganmu nggahno mendhuwur. Nok tengah-tengah weteng kira ana bekakas cilik duwi to kuwi. Iki nalika aku kowe lahir, bekakas iki rak bolong to. Bareng konangan Mbah Dukun ditaleni. Nek lek enalene iki rada kekencengan sithik, dadine ndeke mlendung. Mendung kuwi jenenge. Nggonmu bodong apa ora iki? 9 tambah 1 pira? Pira?
Aku muni. Kurang kowe aja takok aku. Ngomah kae ana cah cilik nusu aku ora tegel ngeti. Oi. Oi. Ngomah kaemu ana cah nusu, cah cilik kemu to. Takokano kene mbek kene iki bolong apa ora? Sapa muni rembes? Rembes ki ya bolong ya blok-blok. Anane rembes ki ya merga. Kok muni rembes. 10 tambah loro pira? 12 lah. Sampeyan hitung serba 12. Mula wong Jepang, wong Swiss gawe jam. Kuwi sing angkane paling akeh pira? 12. Mula serba 12. Mula ngalam donya iki isine serba 12. Mula donya niki makhluke Gusti Allah sing paling istimewa niku ora ana kejaba Kanjeng. Mula kula sampeyan niki nek kepengin donya mulya, akhirat mulya, Bu. Awit saiki niru kelakuane Kanjeng. Mbok Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau serik, ditukari mboten nate bales. Wong apa ngelo kula niki jedomu berjanjen ngoten sih. Jogel mauludan tese. Jajal aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la. Mriki nek berjanjian dibak napa nasar? Ya nasar ya dibak ngoten. Abtadiul imla bismizzatil mustadirran baidal barakati alama ana lahu wa usalli bi amdi mawaridu sa'iratan nasabun sibul Kadilangu ngiring Antakusuma. Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau serik. Mergo Kanjeng Nabi iki ngerti wong kuwi nek kepengin donya mulya akhirat mulya. Awit saiki iki kewajiban nata atine dhewe. Mula kowe iki nek dituturi kiai ki rungokno yo. Kula niku sakniki nuturi wong kampung niku wegah kok. Aku ki ngaji niki mulai tahun 84. Nggih. Tekan seprene tahun 2023 tak itang-itung ki wis 39 tahun. Aku engko ki nek umurku kok nyandak tekan tanggal 21 poso kuwi ta yo. Aku ngaji model ngene iki entuk 40 tahun. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Kula ndek mbiyen nek ngaji ya gigi sakniki pun mboten.
Mergo wong kampung niku nek dituturi sakniki nu kathah ingkang do anggak. Pengajian ngene iki lho Pak Nduri. Ki angger sing teka kok kiai kok luar daerah wah tumplek blek. Ngisor Jambunan ki ana wonge. Lho nggih napa mboten? Ambek jajal ngene iki kok sing rawi kok kiai tanggane dhewe, apa meneh kok kiyaine pun sepuh, ndak randuwi sisan. Apa kelakon to teka wong lautan ngene iki. Anggite kiai nek kok luar daerah rak juara. Wong kiai kono kene iki lancen padha. Mula aku ya ki mau arep mapan turu mbiyen dilus-lus Pak aku, Bu. Aku rak tak kandhani Pak aku ki melarat-melarate wong wis melarat ije dicoba Gusti Allah lare nekat. Kula niku anak nomor 11, tunggal kula sedaya gangsal 11. Kowe engko anggar menilah tak sahabat. Sepisan kas tak sahabat kowe. Kowe berarti ra pengen nyek Pak aku kowe. Ibu kula ingkang sepuh menika kagungan sedasa. Ibu kula ingkang nomor kalih kagungan gangsal. Lah 5 mbek 10 ki pira? Ndak ngoten niku Pak aku tek wong ra duwe, kuwatir anake wong ra duwe ki uripe aja kemaki rek mesti rek ngono to wong tuwa. Ngoten niku angger arep mapan turu dilus-lus ngoten muni ngene Pak aku ki. Dadi menungso aja angga sok nak mati tumompang sing muni becak ngono sing muni becak ngono ana wong ngelo mati dibecakno. Sempal kabeh mayite kok. Eleni. Dadi menungso aja angga sok nak mati tumompang pun konyang kubur lebokno luang diuruki pacul diida Allahumma sholli Muhammad Rasul ya Rabbi sholli atine iki ditata, ora perlu seriang, ora perlu panas ten, ora perlu drengki hasud karo sapa. Merga wong ki ngalima sundul langit. Apalo Al-Qur kaji ping 29. Ning wong nalar elek. Karo dulure karo tanggane ya babar suwarga nanti dulu kiai mbek kiai kok ora rukun sepele mung perkara calonan lurah kene ya ana wonge ya teka mangkon ngarep angger mrene dhuwur tak sapa lho berarti ra ngarani aku kowe. Kiai mbek kiai kok ora rukun swarga nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel. Wong omahe ya jet kakang lu bodho siji ngetan siji salaman ya ora gelem. Lara-lara ya babar sepele mung perkara wates. Wonge ya teka. Hati-hati iki bakale sedelongkas do ngurusi galengan ki hati-hati. Nggih mergo apa wong kok anggere wani ngeruk tanahe kancane iki bahaya. Kanjeng Nabi ngemutno man akhoda
ardo akhihi qadra sibrin sing sapa wonge nalika urip kok wani ngeruk tanahe kancane kira-kira sak kilan ngono wae cara wene ya sak pacul kuwi ta iki besok yaumul ba'as dinane kiamat menungso ditangekake saka kubur perlu digiring no ora-ora masari ajlil hisab niki wong-wong wis mak diantal tekan ora-ora masar wong sing kulino ngeleh galeng kulino ngeruk tanah kuwi bahaya nok jero kuburan ki lam yaju alam yandur ora iso maju ora iso mundur tele-tele kaya wak bethik kasatan kae ndek kene iki ndek ana kasatan ya ana wak menter bethik kasatan enten to rak ndase nok ndun celaka ngono to ya kuwi besok egel-egel kuwi to lah kuwi besok wong sing tukang ngeleh galeng tekan ngeruk tanah ki dadine ngono kuwi ngono lah bareng wis kubur ora ana wong sing ngurusi malaikat Jibril kontrol bareng dikontrol malaikat Jibril endi kuburan sing ana wonge keri urung tekan ora-ora masar cekel langsung dibergodo diperkosa ditarik regedek bar ditarik terus diseret didokokake tekan nggone sawah tengah kono sing maune galengane nah diselehke nok galengan malaikat Jibril terus langsung tangane niku dimpake gawe nduduk lemah sing dikeruk niki wau awet dhuwur pisan kene iki tekan pol ngisor bumi sap itu kuwi tur dadi pirang ewu trek lho kaya ngono kuwi besok kok dibrukake wong sing tukang ngeruk kon manggul tekan ora-ora masar iki tak kandhani iki sedelongkas bakal nek kowe galengan ki ati-ati lho aja mbak anggap sepele nggih sedumuk bathuk senyari bumi hati-hati sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad mulawet saiki ki atine ditata wis ora perlu serian ora perlu panasten ora perlu drengki karo sapa ewadene perkara calonan lurah sing dadi ya didongakno muga-muga dadi lurah ingkang sae ngayomi masyarakat kena dipercaya sing ora dadi ya didongakake wong ya kuwi dulurmu nggih muga-muga leke kalongan kelangan ndek wingi gris dijoli Gusti Allah wong sing ndadekake iki ya ora kowe ora gapit ya ora sing ndadekake Gusti ngono ku nak matan gapit ya iso itu ora dikeki garapan sawang ya nesu kok. Ngen kula kono. Sallallahu Muhammad. Mula geni to ngantek salat barang kono masjid, salat kono musala karepe. Kula sampeyan iki gendho rukun. Wong ki nek rukun golek pangan ki ya gampang mergo malaikat sing diundum rezeki ki medun jenenge malaikat rahmat. Contone tiyang Mekah. Bu. Sampeyan mau nate sarep Mekah. Tempel ngulon terus. Menco lurus. Ning ya kepengin do lunga haji. Mbon daftar. Syukur. Sampeyan iki besok nek arah Mekah Madinah gumun. Kono ya Mbah, ora ana wong melarat. Omah iki paling elek saiki tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botone jemringis mbak apa-apa. Mobile wong Mekah Madinah niku marem atusan. Lah ngoten niku nyambut gawene napa Mbah Yai? Wong Mekah Madinah ki nek muni nyambut gawe sepele ya. Wong wedok-wedok kaya sampeyan ngoten niku tom-tom mriko nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M 1 macak 2 manak til. Ora kaya wong ngelu wong wedok kok ndaut macul ngedos. Aku ora ndek nganane iki wong wedok iso nyemprot barang kok. Lah ya Allah takono Mbak Kaji ku lho. Mula aku nek nyawang wong ngelu ki ya raine ngono ayu-ayu, tamatno kok sikile rada jeber. Sing alus ngene iki kok ora ana. Iki pama wedok ra lunah ya.
Selalah Muhammad. Lah wong lanang-lanang nyambit gawene napa, Mbah? Wong lanang niku ya sepele. Takon ayi iso panduri iku lho. Angger bar salat subuh ngoten niku kondur. Tekan omah lawang dibukai. Gen ketok dagangan. Bareng ngoten durung ana wong blanja, tinggal ngaji sekedap. Bareng ngaji nganti rampung wong blanja kok brol, masyaallah. Bareng awan sithik ya ngene iki jam 12 krungu swara adzan. Lho kok ngenten niku angger wis bose kok sajadahe didakake teng pundak, cilik gedhe tuwa enom wong atusan iki metu kok mangkatno masjid kok mlayu. Padahal iki pama rasah mlayu iki ya ora keri wong masjide ya trima ana ngarepan. Dek wong Mekah Madinah niku nek muni adzan nggih alus. Allahu Akbar. Mekah. Sampeyan tau krungu adzane wong gubuk. Wong gubuk niku nek adzan kasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gubuk mengulon. Alhamdulillah. Meneh kok adzan sampeyan niku mangke krungu qomat niku mawon dlewir. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000. 23 tahun yang lalu. Wekdal niku bojo kula tasih muda sanget. Senom banget. Nembe gadah lare 7 wekdal niku. Kowe tak kaprondasmu lho, tak kaprondasmu. Wong bojo kula ki angger 16 wulan mana, 16 wulan mana. Suwe-suwene iki ya 21 wulan ngono. Ngoten niku angger muni krungu qomat mripate ndlewer ya Allah. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya Allah. Ngeten iki kiyaine mawon nek ngimami nggih alus. Tarawih niku 2 jam setengah. Wong aku ora tarawih nang Mekah nggih sakwene ana corona niku. Saderenge nggih tarawih teng mriku niki badhe corona nggih tarawih kula teng mriku raketan seminggu utawa setengah wulan. Niki mangke nek sampean arep manut ya monggo. Pokoke sing penting tanggal 17 kula tekan ngomah mergo kula wayahe ngaji. Niku mawon nek tarawih 2 jam njajal mak kiai Bae duri iki ngimami nang kene ora sah 2 jam setengah. Karo tengah jam ngono ki. Kira-kira ki wong elo kulon ki traweh apa ngaleh? Traweh apa ngaleh? Nek ngimami alus. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cara mbayai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kul ya padha nggonku. Mbak Kaji nate mireng nggih Mekah Madinah ngimami maca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'awurakuma innallaha sami'un basir. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن
أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم فإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Juz pira? Nah, juz pinten? Juz pinten nik pitulkun qala wa ma khatbukum fama khatbukum ayyuhal mursalun. Salah. Juz pira? Walu. Wis gampang-gampang wis. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Juz pira? Surat apa? Al-Mulk. Gurine surat Al-Mulk surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin. Burine surat apa? Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqatu mal-haqqa kama adraka mal-haqqa kadzabat samud wa adum bil-qari'ah fa amma samud fa uhliku bit-taghiyah. Burine surat apa? Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi'in lil kafirina. Iqra. Sallallahu Muhammad. Ngeten iki wong Mekah Madinah ki anggere muni krungu adzan qomat kita yu ora ana wong cemuit. Omah sisih masjid ngeten iki komplang-plang. Cilik gedhe tuwa nombut mlayu nang masjid. Mergo wong Mekah Madinah ki ngerti wong ku kapan omahe ya cedhak musala rentep masjid ki rentep ora cedhak to ngene iki. Awake ya waras wiris ngakune ya is. Lu krungu adzan krungu qomat kok tok-tok ora krungu. Abet do ngutek HP. Mula kowe mbok ya ngebel aku 2 tahun ya ora ana wong nyauri wong aku ora iso HP. Aku ya ora duwe HP. Nggih. Nah, kowe kok ngebel aku 5 tahun ya ora ana wong ngelsi. Ora jamaah kok abot oleh do HP-nan, ora jamaah abot oleh do nonton TV. Nek aku kowe kok nalarmu nalarku ngono kowe ora let suwe. Kowe aku ki mati ki ta yu ora usah takoki malaikat kok njero kuburan ki. Mayit teko langsung diremuk ngono wae. Mula dadi jenderal dadi presiden ora tau mangkat jamaah salat babar mlebu kubur gecek malaikat. Mula wong di omah nok sisih masjid niki resiko. Nek kowe krungu adzan krungu qomat kok limak beradat mangkat nang masjid ya jempolan. Nek kula sampeyan iki krungu adzan krungu qomat kok tok ora krungu salat ana omah mbok baleni jungkir balik ping 1000 lho. Ora iso nek kowe padha karo salat nang masjid. Kanjeng Nabi dawuh la sholata li jaril masjid illa fil masjid. Wong ku kapan omahe cedhak masjid? Awake ya waras wi, ora ana udzur apa-apa babar. Lho kok ora gelem mangkat jamaah nang masjid, kowe senajan salat nang omah ping 1000 ora iso sempurna kaya nek salat nang masjid. Taman-tamana nabugan mujama'atur ngilingan sira bakal manggon ning alam kubur ngilingan sira bakal manggon ing alam kubur. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad
kalih swarga niru Kanjeng Nabi nomor 1 ayakuna qalbu qalban taqiyan atine ditata dhewe lho wis meh jam 12 meh karo tengah jam muga-muga udan deres muga-muga udan deres biasane pengajian entuk setengah jam ana wong entek kok iki jendel ndelongo. Upama tekano jam 12 ya betah ya yu. Agek iki kowe nyawang kiai ganteng ya. Sallallahu Muhammad. Wis nomor loro gelem ya nomor loro ora gelem ya nomor loro. Aku pengen ngombe nek. Sunduke kok cilik. Sing nomor loro ayakuna yadu yadan sakhiyah. Kula sampeyan kon niru Kanjeng Nabi tanganmu tanganku dadekno tangan sing lomo. Aja dadi wong sing kene ya ana wong sugih medhit ku ya ana. Wonge ya teka. Panen brambang pirang-pirang ya tok-tok rara ngono. Hati-hati. Engko nek bar Mbak Kiai Sopanduri bar jamaah, Kang Dakir engko nek tekan omah kon buka kitabe namine Nasaihul Ibad. Kanjeng Nabi nate ngemotno wa yusibu illatun daimatun wong sugih ki nek medhit yo ora let suwe bakale iki kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati kuwi awit biyen Kanjeng Nabi ki wis ngelekke mula kowe nek dituturi kiai ki rungokno tanggaku ya ana kok omahe iki madhep ngidul. Hawi madhep ndi? Kono lor. Aku ki tanggaku ki mae madhep ngidul. Ya gek ki mau to aku. Ya Allah. Aku rene ki mau ki nasib. Wis durung leren blas wong dek sore kula saking Wonosobo dalu terus dek dalu wonten Kali Kondang. Awak kula kesel ra karuan. Tekan omah terus ngaji karo bocah-bocah. Takon mejeti cah pondok, "Jetana nang." Ki, delalah ki ana tamu wae ape leren ndak iso. Mangkat mriki niki wau rada kesusu. Lah aku kira ya ana mobil kan mesti udut to, Pak. Duyan aku ki udut. Mula sampeyan kok melu mobilku ya mutah-mutah. Wong ambune tekik blokon. Nggih, lha niki ora ya ibune sanjang mobil beto nggen kula mawon. Kosore ya nggawa ngene ndeke aku. Beto nggen kula mawon sing wis resik. Ya ora aku ya nggo iki wae. Kon nggawa mobil anak-anak aku ya moh. Mun dekne ya moh. Lah pripun nek nggawa mobil ndeke iki udut dadak kon medhun kok. Heeh kok nek aku udut jarak ngono ki kok aku nek tekan omah turu ngono ya. Piyambake iki terus tangi mobil iki diombang ambung ngono ki, disemproti ngono ki. Aku ya serik ta wong sing nukokke ya aku. Sallallahu Muhammad. Kula nembe udut dibukai cah-cah niku. Bareng tekan nggone Burondo sing omahe madhep ngidul nasib, Mbah. Burondo ki dekekke nang ngemper anake, dilinggihke nang kursi plastik ijo ngoten niku dikai teken didusi rak ya saru to wong kiai kok liwat nang nggone wong wedok ora apa-apane rondo sisan lage adus sisan rak ya saru to kaca mobil langsung tak tutup kabeh ning aku ya mbek nglirik sithik bareng nglirik niki wae kok mripat kula kok iso Ndlewer metula ya Allah Gusti Nduk. Kowe iki ndek mbiyen ki ayu-ayune wong sedesa, kata orang yu primadona desa. Saiki kok nasibmu kaya ngono subhanallah, aja ketemu-temu, Pak.
Sapa muni persismu? Rada banter ora apa-apa. Rada banter ora apa-apa. Nah, tak keprok ndasmu lho. Kowe do kepengin di penyakit awa-awa. Sampeyan kepengin di penyakit awa-awa? Nek ora kepengin di penyakit awa-awa, awit saiki aja dadi wong sing medhi. Mula kowe iki dina kok ora manut karo kiai yu, remuk tak kandhani. Manut mboten? Aja dadi wong sing kowe wong wedok kok medhit ngrusak awakmu dhewe. Ngandel mboten sampean? Nek ora ngandel kowe do menengo aku tak takok wong lanang-lanang. Pak. Upama sampeyan kuwi esuk utawa sore kok ditinggal mati mbok wedok. Cara pikiramu, Pak, kowe iki rabi neh apa ora? Kowe iki rabi neh apa ora? Rabi ra? Pun mireng, Bu. Pun mireng, Bu. Ya kaya ngono kuwi nek arep roh nalare wong. Apa meneh kok kowe wis mati. Wong kowe jaure wae kono awane. Kikuk. Ibu. Sadar ya yo. Sadar ya, Nduk. Kowe iki besok nek mati gelangmu nduk gawa. Ora usah mbok tutupi aku wis serah. Ana wong gelangan siji sing ngene ora usah. Wong ngancen gelang sing mbok tutap-tutupi iki tak lirik awit mau potongane ya Mas Nom kok, Nduk. Bu. Kowe iki besok nek mati gelangmu nduk gawa. Kalung sing gemblawer nok dadamu ki besok digawa. Kowe mangkat nang kubur namung digawani Mbah Mudin lifafatani kain rong lem wa izarun tapeh selem wa khimarun kerudung selem. Wong wedokku nek mati besok mlebu kubur gaweane namung kain kafan 11 met. Sampeyan tau blonjo tuku kain kafan? Pak Mudin ndi Pak Mudin? Tah takok Mudin iki nek mriki semeter pira Pak Mudin? Mboten nate blonjo. Semeter kuwi den jebule ya murah mung 20.000. Lah nek ping 11 pira? 300 kurang 22 7. Ngowe iki lho mati mangkat nang kuburan. Nggawa donya 2 7 270 ngono wae sing ana omah tangise sik megap-megap ora karo-karuan. Nggih ra? Padhalikmu kangelan sik mbah. Kowe nek wayahe matun beduk drandang panase kaya ngene iki, ijo nek mbalong ngono lho. Raimu sik ra rupa-rupa. Aduh. Tobat. Mula wong Semarang kae rambute abang kae disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang kuwi aku ora percaya nek semiran. Kuwi kakeang panas kebrangas ya kaya. Mbok rewangi sik kaya ngono. Lho ana masjid dibangun tok-tok raro. Ki apane kok grepes kabeh. Musala dibangun ya babar. Pikir miskin ora tau diupeni. Yatim gak tau disan. Tok-tok nyantuni yatim ya pendakne wulan sura. Anggite yatim kira uripe pendak sura. Alias wong sugih ning met abot mbok ge tuku gelang. Padahal kowe bisa nek mati gelang kalung, Nduk. Nduk Ting. Kowe ngerti rencanane bojomu. Ibu, wong lanang ki nek ditinggal mati sing wedok neh kok nom tuwa ya tetep untuk bojo pokal sisan. Ayu sisan, pinter sisan alhamdulillah. Sadar ya yo,
Kira-kira gelang sing mbok lus-lus kuwi dinggokke kowe nang kuburan apa dinggokke mbok nom? Syukur kikuk. Syukur. Kalung sing nok gembandul nok ndadamu kuwi dinggokke kowe nang kubur apa dinggokke mbok nom? Kowe nang kubur diremuk malah sementara bojomu wis turu karo bojone sing ndak ya eling kowe. Ndak ya eling kowe. Syukur. Insaplah wahai manusia jika dirimu bernoda dunia hanyalah naungan untuk makhluk ciptaan Tuhan. Salatullah salam ala karo tengah jam kok. Selala Mamat. Engko bengi ra ya udan kok bareng-bareng ndonga ngono. Lah kowe nek ndonga sepele ya ora udan. Lah aku nek ngomah ra tau ndonga udan lah tanggaku bakal es kok ya ge dipisahi kok aku. Aku jane ya milih ana udan ning tangga-tanggaku siji sing wetanku bakal kerupuk. Kok gajah kuwi to kali teko kuwi to kulane nek kono. Lah sing kulonku bakal es. Lah kok aku ning Allah ya kare mudan ya kerupuk mlempem es ra payu ya. Aku dipisahi. Ya kowe iki entuk duit dina mending ngono. Wis gelem ya nomor 3 ora gelem nomor 3. Aku ki ora kaya ndek biyen. Takonon Kang Dakir iki lho, aku ndek biyen nek ngaji 2 jam setengah 3 jam rusok. Saiki sakwene wis tuwa ki, Nduk, angger nok dhuwur rada suwe sithik kok lemese ra. Oh, tak keprok ndasmu. Sapa sing muni jamu tak keprok ndasmu. Maksude ngaji ki lho blok-blok. Wasani ayyakuna lisanuhu lisanan fasiha lat kullu maqdar ajiba lat kullu adi sahiba ajiba yani ajiba law kanta bil arasa ya sing gampang-gampang. Senengamu kok sing gampang-gampang. Sudah berulang kali aku bermain cinta jadi baru abang yang ajak cinta. Abang muda yang gangguku semuanya buaya. Abang jadi ragu pada dirimu masa iya. kayak wong tua tangane iso ngene-ngene. Kamu ya dulure Mbak Kaji Patona. Nggih, Mbak. Ki pama mertuaku tak coklek tangane kok.
Iki wong ngelo apa wong njleper? Wong ngelo. Mosok njleper. Tangane iso ngene-ngene kok. Kau masih gadis. Baik katakan saja jangan malu. Mengapa aku harus malu? Apa tentu dapat untuk membedakannya? Katakan saja yang sesungguhnya diriku. Oh memang sudah janda. Walaupun kau janda, tetap ku cinta. Marilah segera kita kawin saja. Asik. Ora wani, Pak. Ora wani. Wani tak pangan tak coklat dina. Sing ndi? Iki berarti ya iki ya ngiras biduang barang. Sing kecekel nak lingkar iki. Berarti rebana iki nak ora pengajian ya ndandutan barang ngono. Kowe iki pomo bojoku tak teket kowe. Selawat ya selawat. Bang bang Sini dong bang tolong andai ke rumahku. Aku takut sendirian. Hai hai rupanya kau bukan pernah bersuami. bulan lalu baru kawin. Selala Muhammad. Gelem ya terakhir, agem terakhir. Edian kabeh iki. Engko sida udan apa ora? Udan apa ora? Njaluk udan apa njaluk terang? Ini aja ngene-ngene. Selala Muhammad. Sing nomor 3. Kula sampeyan kongkon niru Kanjeng Nabi ayakuna lisanuhu lisanan fasihan. Artine kula sampeyan iki nek kepengin donya mulya akhirat mulya sing nomor 3 kon jaga bekakas ngisor irunge dhewe. Bekakas ngisor irung iki lho neraka ya ngisor irung iki, swarga ya ngisor irung iki. Ditapuki wong ya ngisor irung iki iso entuk dhuwit saka nggone gapit ya. Bu, ngisor irung ki apa? Kok brengos? Iki lho. Sapa sing brengos? Apa iki? Iki ki nek cara cah cilik cang, cara wong tuwa tut, cara wong Jakarta mulut mula kowe nak nggo seragam ngono ki bar Jumatan takoki anakmu ki sing apik yo. Nanti ta Bu, aja meni mulutan, berarti kowe ape cangkeman. Mauludan kena. Lho mula kula sampeyan iki rata-rata sing iso ndadekke neraka ya ngisor irung iki. Mula iki direksa ya. Mula iki direksa cangkem iki umpama gawe maca Al-Qur'an sae napa won. Nggo maca selawat, nggo maca berjanji, nggo maca tahlil, nggo maca istighfar, nggo maca tasbih, nggo maca tanggane. Nggo maca tanggane. Elek ra? Jajal iling-ilingen. Kowe sakwene ndek esuk iki mudin apa ki mau? Bisa iki awet esuk tekan iki mau to. Sampeyan tengok-tengok nang kene iki to. Bu. Sampeyan nggunakake cangkem iki mau tok wae. Gi maca Al-Qur'an karo nggo maca tanggane akeh ndi? Kowe maca Al-Qur'an pirang juz? Neh wong wedok kuwi muni tandur ngono kuwi neraka gesok. Nggih kok, tangane main ya cangkem ya iso main kok. Kok aku ora ya liwat nang kono kuwi ndek ngarane kuwi. Ape ngaji nang njung pasir kono. Tangane main cangkem ya.
Awi nang kene iki mbah kerasan mbah ora kok yu lha napa to lah yu tak lakon-lakonane dhewe mertuaku ki nek sugih ya sugih ning medhite ngungkuli 17 singkek kaya arep bodho ndek nganane kira ya putune kira tak kon turu kono wong ya putu gek siji nawa-nawa tukok-tukoke setelan ngono kuwi ya sandal-sandal jepit pi ya ora mula aku gawe omah ngantek bolong amblong ngono iki tak nggone bojoku ngono ki mertuaku apa ya bola botol stugel ya ora pasir-pasir kok secendok ya babar blas. Lho awet esuk tekanan. Wong wit. Wong wit. Lah kulone iki lho wong ndaut pirang-pirang njekrak wi. Wong lanang ndaut ora pirang-pirang tulen dalan ku lho. Aku ora ngalor njung sempi ki to. Ya ora ana banene kok wong ndaut wong 10 kok. Lah lek ana banene piye tangane sing tangan ki Mbak Buti wine sing kiwa nekem cangkeme dileboni cak. Cangkeme dileboni apa? Udut lape omong piye? Mula udut kok diharamke lek ku serik ra karo kira kuwi. Kiai goblok karo kuwi. Wong udut ki iso ngurangi kemaksiatan barang kok. Allahumma mula nek kepengin swarga donya akhirat ki melu-melu jamaah turu Mbah Nyai Patonah ngono ki. Ra enten jamaah Al-Qur'an to ngono kuwi. Ana jamaah Al-Qur'an. Lah nek iso api-api ngene iki nek bar magrib iki maca Al-Qur'an. Zayyinu buyutakum bil qiraatil Qur'ani wala taj'alu bis sholati wa qiraatil Qur'ani wala taj'aluha kubura. Omah api-api iki nek anu iki hiasana nggo salat sunat, nomor loro nggo maca Al-Qur'an, aja nganti omah api-api entek atusan juta ngene iki dadake kuburan. Lah omah sing dadi kuburan iku piye? Omah sing babar blas ora tau ge maca Al-Qur'an. Omah sing ora tau ge maca Al-Qur'an ki to, Pak, dingeti malaikat ki kuburan iki dudu omah. Dadi sing nggone iki ya dudu menungsa urip. Batrang. Bat. Lah wong kuburan ki nang jero ya apa? Mula dadi presiden kok ora tau maca Al-Qur'an ya presiden. Dadi lurah ora tau maca Al-Qur'an ya lurah. Pokal ngene iki ora tau maca Al-Qur'an ya pokal. Kowe ki ayu-ayu ora tau maca Al-Qur'an ya mungu bacin. Wong ora tau maca Al-Qur'an. Mula nek iso bar magrib nanti anak cilik disusoni madhep ngulon. Nek bojomu nok Kalimantan to nok Sulawesi didongakake muga-muga lek embet gawe diparingan lancar, mulih wilujeng slamet rezeki berkah. Allahumma wong wedok bar magrib anake di plek-plek pok-pok sing makane maca Al-Qur'an penak. Bismillahirrahmanirrahim tullantum minal awwalin wa qalilum minal akhirin ala sururin mawdanatin muttaqiina 'alaiha mutaqabilin yaqufu 'alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Bojoku manut kok mula tak karo Kang Dakir anak kula niku sing dadi dokter mawon pun sekawan bupati ndek anak dokter loro kemlite nggih anakku papat iki mlebu maneh wonten spesialis objin mlebune nek ra karo tengah miliar ra mlebu kok aku alhamdulillah omong ngono wae anakku penak kono nggih Mbah sallallahu Muhammad. Mergo bojo kula manut. Lah nek wis sing wedok maca Al-Qur'an ki sing lanang ki ya kudu prihatin, sing angel ki ndak sing lanang-lanang kuwi ya. Nggih ra Bu? Sing wedok maca Al-Qur'an nggih-nggih sing lanang nek isih tindak. Bul. Bul lha apa kuwi? Nah, sing wedok maca Al-Qur'an sing lanang ya nek kursi. Maca Al-Qur'an alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Surat apa, Nduk? Surat apa? Toha juz pinten? Juz pira? 16. Ngarepe salat Toha ora mburine saiki ngarepe
Awal ya apal ya ngarep mburi-mburi. Ngarepe surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ya ain sad. Dzikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idz nada rabbahu nidaan. Ngarepe surat apa? Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshiral mu'minina alladzi ora apal. Nek sing rada dawa apal ya. Wong kaya ngene kok di lho ya apal kabeh kok. Saing ke ya mesti tak Ya Allah, aku ya ora mampu. Bangsaku aku mencintaimu. Ku berharap engkau kembali di hati ini. Hanya ada Pak Yai. oh tak Jauh. kepruk ndasmu. Aduh tak tobat aku. Sallallahu Muhammad. Maafi. Mula wong ya aja nganti paling tidak sedina sewengi kuwi kowe maca 100 ayat. Nek ora iso ya 40 ayat. Karepe napa? Besok aku kowe iki nek ditakoki malaikat mungkar nakir nang jero kuburan, cangkem kuwi gen enteng gawe apa? Jawab. Lah nek kowe ora tau nggo maca Quran ya jane apa iso jawab ning cangkem ra iso digebuk ora kira-kira. Gebuk ora kira-kira. Hati-hati. Mula lake tangsa ayat utawa 2 ayat ki maca Al-Qur'an, syukur kok nek bar subuh maca surat Al-Waqiah. Syukur nek ape mapan turu maca surat Tabarok. Apa paedahe? Ana hadis sing nerangake kowe iki to mati sak wayah-wayah nek kowe iki ngulinake maca surat Tabarok apa meneh kok apal, insyaallah ki ya ditakoni malaikat ning takonane ki ya alon-alon alus. Lamun ora iso jawab mestine diwarai jawab. Wong takokane malaikat ya wis soalé malaikat ora dibocorake mudin bro glahare to. Wong mudin itu tukang bocorake soalé malaikat ora. Pembocoran soalé malaikat nak ana mati ra dikandani to. Mangke nek malaikat kali takok sapa toh pangeranmu sampean jawab ngono ora. Kira pembocorake soal to kuwi. Sallallahu Muhammad. Mula hati-hati. Kula sampean ki pun sepuh. Ya nek nyawamu nyawaku ki jeh suwe. Wong nyawa kuwi kae Gusti. Sing lara ya ana, yae ning antek awake karek balung karo kulit ngoten niku tayu ndelalah kok. Mlaku wis ra iso. Ngadeg ya babar. Ngising nggon nguyah. Nggon ngono ndelalah ra mati-mati kok. Ndak semangka ya entekan. Jeruk ya entekan. Ya kaya ndek setu niku aku ibar ngaji kok Mbah Rawa sore mulai ape pindah nok sayung. Lho bar magrib ki lho nonggon Mbak Wen kon pintu tol itu lampu merah do mandek to niku. Delalah kok mburi kono tronton kok karepe dhewe. Lah nabraki mobil nabraki montor ya mati to wonge. Padahal waras piris montore yo anyar. Mula kowe nek dikandani ngono gulu hati-hati. Mbut gawe ya mbut gawe nek wayahe jamaah eling, jamaah aja mbederung wae. Mung mati ya gelang ora digawa kok angel-angel. Mila kowe nek dikandani kiai rungokno ya yo. Astaghfirullah.
Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti mugi-mugi panjenengan dandosi datang sedaya jamaah kula niki Allahumma kandi iman lan Islam ati ingkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji amin Ya Allah, amin ya Rabbi amin ya Allah, ya Rabbal alamin. amin ya Allah Amin ya Rabbi. amin ya Allah Ya Rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka ta'ala nasabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda dhakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah allimna ma yanfa'una wa dhakkirna bima nasina innaka ala kulli syai'in qadir yassir lana ya Allah kulla asir fa inna taysira kulla asirin laka sahlu yasir Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa ahla baitina wa ala jiranina jami'atana hadi khosatan putra putri keluarga besar punya Bu Hajah Fatona sa anak putu duriyah sedaya jamaah ingkang nderek rawuh wonten majelis siang menika ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wa lan taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wad dulmi wad dair Allah menja'alna wa iyyakum min ibadikal mukhlisin al mukhlasin al khalisin al alimin al amilin ar rakiin as sajidin wa min ahli al qur'anil azim min alladhina an'amta alaihim min al anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wal awliya'i wash syuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina hawwin alaina ya Allah fi sakrati mautina هون علينا يا الله في سكرات موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Ibu bapak sampun meh kalih jam
Kula matur sedaya lepatinaken pangapunten ingkang kathah nggih Pak Bu. Kula nyuwun dongane muga-muga pesawat-pesawat ingkang kula gunakake saben wulan paringana wilujeng slamet. Saking kula nyuwun pamit wallahul hadi ila thariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli